Bang. Kepiye to Buta? Iki ngono dudu urusanmu. Yen kowe kepengin slamet uripmu ora pecat nyawamu saka ragamu, alung kowe bali saka papan panggonan kene lan bali yo kono bali ngger. Sik ta. Cangkemmu lambemu ku meneng wae. Nyicange, kepiye Bagong? Apike ngene nyicange? Nyicange bali dhisik. Ya aku tak bali, Gong. Muntur nyicange. Kurang ajar kowe. Ganggu kesenengane Buta. Ora ngerti sapa jenengku, ya ora ngerti sapa aku. Ngene. Buta, Ya, sadurunge kowe maku mau iki mau wis tak tametke saka kadohan. Dalam batinku iku ngono bentuke ya aneh. Cara disawang yo medeni bocah. Tapi nek aku babar pisan gak wedi. Yo Buta. ladala. Bagong, Kepiye? aku ngerti jenengmu lagi iki papasan karo jeneng ngiseng jenenge Bambang Bagong. Jarine aku krungu kabar sing jenenge Bambang Bagong saka dusun Karang Kadempel. Mula saka iku iki dina ora sengaja papasan ana ing papan kene. Ya iki aku yo tayang perdana Buta Gentolo musuh Bagong. Ya iya. Buta Gentolo. Piye?